Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi Bapak Ibu Guru, koror karawan sekolah, salam koror kandang konco Siswa, siswi itang koror watun esnami lang koror Sugihan mariya kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awet saking rahmat dijaya kita sedaya saken pinanggeh ing papan menika kangge sedaya rahayu. Para rawuh ingkang kinormatan, Ibu dan Bapak tepangaken nami kula putra ulo badje hatu pidato kaki tema muri-muri budaya positif e kalangan remaja. Budaya positif pun itu terkesan ikon saya ekan gambar watak luhuran unggah-unggah ekan becek. Ekan zaman globalisasi, maniko kata budaya saking jawi ekan lukuh ekan masyarakat itu se Napa ngajak seni wiri. Ninggalake toto kromong lan nilai luhur. Mangga generasi muda kita tekad jalin masa reaktif budaya positif. Satu stansuhan satun gotong royong lan rasa tresna dumateng sesami. Iki dosa metrapati budaya pondhid saking wong alit kang dhasarate salam nalika ketemu guru, bianggo konco sing serapat peminda jujur lan tangsam maceli jaspo. Yen sabin remaja sabet nindakake kebiasaan saya, mesti bangsa kita dados bangsa sing maju nanging tetep njogo jati diri lan budaya luhur. pulau hormati mungkin kita tanpa murid-murid budaya positif awet-awet saking puriko kita sabit muatake karakteran melurake bongsa ayubotu jantos generasi munculan benoral, sopan, santun, dan tanpa hajeni kesami mengkata kita sabit pulau terakan mungkin digunani sungkrap kita setoyo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh walaikumsalam